Niki Mbak Suye ya, alhamdulillah katimbalan penyanyipun Pak Trubus. Pak Trubus. Ceru. Oh, Ceru. Ceru. Niki asmanipun niko asli mboten ta, Bu? Asli. Asli ya Allah. Soal jenenge kok mbok asli karo kaya tuku ndredil wae. Iki kok ya. Kok ya asmane kok ya Cerubusno lho, Mas. Kaya tanggoku kae lho. Cerubus Hadi Mulyono. Iki mantene kakung iki saka Jakarta. Oh, Jakarta. Piye iki kok awake dhewe iki engko nek aku arek ngaturke Jawa ngantene iku ora ngerti. Apa bawane nganggo basa nasional? Oh, ya kudune ngono. Basa Betawi ya. Ya wis. Kudune ngoten niku. Kok ngono sing aku Jawane, aku sing ngarteke. Ya wis. Iki aturke langgam mat-matan. Anjeh. Di antarane loro. Napa? Dadi ati apa sedaya tuhu milya. Nggih. Kula dengah-dengah mangkat kok. Oh nggih, monggo gendingipun dengah-dengah monggo. Tak gembos lho kok panjenengan ki. Kok iso mbok gembos? Tak gembos wetengmu kuwi lho, kuwi kok iseni banget to. Apa wong kowe mbok gembos wingi rusuh banget no. Lah piye? Apa yen nek gembos ke aku ki pentile digondol ki. Edan to. Tak garine ben ki dolanan anakku ya ri. Lah kudune kan ya ngono kuwi, mikir anak gandeng apik to. Apa kena mbok sebul pentilku ngasih mlendung ngono. Sana. Gak kok mau pentil, ayo. Ayo. Lek muni. Aja. Lah sing muni aku pokono lah sing jawake sing nasionalke sapa? Lah piye to? Gentosan wae, ayo. Pamintaku. Ayo nasional. Iki wis basa basa nasional kok. Iki Jawa. Permintaanku nimat sido asik. Mas, ngapa? Kok ngilani to? Lho ngapa ta? Lek ngene-ngene malah. Ha yo pen wong risikune wong bagus kok. Lho soal ombo iki lak urus-urus aku lambe-lambeku. Wong wedok kok tumbak cucukan. Ha nek kowe kepengin ombo yo tekmu ambake dhewe kok. Eh, kok ngomong ombo lho, nggonku iki saking ambane tuh dijahit, goblok. Gilani wong wedok. Eh, wong wedok jujur. Lah kudune yo ngono kuwi prayoga, prasaja. Kelingan tanggaku. Ngopo? Anake kembar papat. Terus? Terus rampung gudange. Kene. Alah Gusti, alah. Hatut runtut tangsa ara runtung. Kang Mas. Apa dia jeng? Janipun dalem nika remen kali swantene panjenengan. Bandur sing rambok senengi. Kedahipun lak nggih mawas diri. Menika kalebetaken wonten podio. Leh nyuwanten ngampun nombo-mbo. Lho najan nombo sing kepiye kabeh iki kudu nganggo sastra basa. Mekaten. Oh ya iya i dadi najan mimike iki kudu iso padha sing diunekake. Injih leres ning awape niku lho. Awape niku lho kok gondong-gondong pete ngoten lho Kang Mas. Hatut runtut tangsa reruntungan piyatate. Pun mboten dugi mriki. Wis ora osok ya. Anjir, pun sekeca. Ngetek ae. Nggih, bocah iki anggar putrane wis umur 4 taun niki wis lha santuk kuthe. Napa? Nawang polae no santuk kuthe wis piye ngono. Ingat sarino sawa ngine aper aku ya bayarane kok kono kok mesti merembuk bayaran kok kandhane wong wedok ku ya ngono kuwi kok. Eh wong wedok ki ndi-ndi padha kok apa sithik bayaran sedua dhuwit kok dadi bu. Gilani. Ngapa to ah? Tayu-ayu semiliten tebu. Desa. Muni dhewe.
aduh yo ngono tenan iki. Anu, adek su ye, kene diajeng. Tresnane pun Kakang karo Sriramu sak donya sak menjing ora ana to liya. Sawangan Mas Supri tak benekke susukmu. Wis. Oke, Rei. Gen bako ambles ben otak ndras kok, Nduk. Saiki mungkin itu kene mbok tokke kene iki mang. Lah penyanyi yo goblok. Manggon-nggone jembare kaya ngene yo mepet-mepet rono lho. Aku. Mepet aku kene lho. Lho kowe njur mak-mak-mak bukan mukrimnya. Najis no. Ayo aku ki aja mbok padake wong lanangan murahan kok. Dhuwur bapak kok wis terbocor. Caketing ati. Ya tetak aja putak. Oh alah Mas Agus adat kok sragen teko kene kok ya nggo wedhus lho gumun aku. Wedhus dengkulmu mlacat kono. Napa? Ah kowe saiki ngerti? Apa? Wedhus ki pipine nang endi? Pipine ana nang kene. Ora iso. Nang nang endi? Nang bokong. Misale kowe wedhus wedok. Wedhus wedok. Aku lanange. Terus apa enek kok wedhus goleki raine wedhus enek mesti mbonge ngono. Mas e wah, berarti kulino. Kulino njen wedhus maksudnya. Kirangan. Yen cedak tansah mulat. Sida yo mimi hamin dono ayo bareng mas anakati sido campur sari nges iki. Heeh. Yo cakrabuana iki. Kandhane kok. Oh, pimpinan we Mas Supriyono. Bayar pindho. Ha iya. Iki penyanyine sampean ngerti sing nomor loro sebelah Mas Supriyono. Heeh. Kae ajudanku. Oh ngono. Heeh. Wek yo kae sing lakone bakal ngopay aku. Oke bose ngono ta. Bose campur sari lah terus uang saka pusat Mamah Mia. Oh iki. Dari Mamah Mia.
terus terjun yang mamah mi. Mamah mi siapa? Mamah mi ini ya Ibu Supriyono kuwi. Oh, mami. Lah ya mamah mi. Terus dikeke miyuk-miyuk niku. Ya. Eh, awor sewengi sidok garing niku. Garing. Garing gilani. Lah wong guyu terus, dadine ora diombeni iki ya garing lho. Apa ya nek kok kira-kira donya iki kepaten mergo guyu iki ora enak. Ya nek pancene garing ya dipeme ya ta. Suwi iki upamane digoreng garing dadek kerambak. Tuh kene. Monggo-monggo rambak pipi. Aku seneng ta. Terus oh, ya kene tangane ya ta. Isi bagene sing pengendah. Monggo-monggo rambak tangan. Oh, terus nek aku sing seneng ku nggon siji. Sik endi? Nggon bagian kene. Monggo-monggo rambak iku. Oh ya nek menungso kok dirambak iku ya. Di lagi Cak Agus kuwi. Mungkin untuk berakai dengan kunci hati ngomong tak rasa limpah banyak kenangan lurah. Injih. Mangke penaturi. Oh, ingkang pundi injih? Pak lurah iki piyaine. Pak lurah ingkang pundi injih, Bapak? Gedhe pitekso. Wibowo. Lenggahe kok ya teng wingking lho. Jan aku ki salut banget. Nen lho, no, aku ki salut banget nyanipun Pak lurah. Ngeten iki sing jenenge lurah untuk contoh warga dan masyarakat, lurah-lurah yang lain. Lah piye? Hanyatane aku sowan rene iki mang jam pitu tepat iki Pak Lurah sampun siap jogeng kati. Jan. Kena nggo conto ya, Mas. Heeh, lurah-lurah Sragen tak kandhanane. Nyun sewu. Niki Mas napa Pak nggih? Lho, kuwi iki kok senengamu iki kok angger kodhok nang atimu cocok kok lemu geger Mas iki lho. Panjenengan iki ya ora parang Sujono lho, Kang. Lho, nek Sujono iki seora aku iki mung mbok bandingke bengkoke kuwi lho. Ayo mati ngadeg ngono kok nang mbok pajakne ngono. Iya. Jenengan iki yo tetep garwaku. Ha ngono to. Lah nek kae yo, Mbok. Suye. Halo. Udan angin lho iki. Sampur gluduk. Kirangan. Lah iya. Enjen nyon pangapunten, mangke kasuwun berkahipun nggih, Bapa. Enjen. Ah, enjen. Nawi mboten nyanyi nggih, bayar kenging. Tak
sak cedhake njur ngaleh. Lah mergane nggon apa diajeng? Ajake gila karo kripike mau lho. Aku wis ngerti nek penyanipun Pak Lurah ki seorang dia tu disiplin menghargai dengan nama wanita. Lah iya. Lah iya ya bener ngono. Ora gelem kok pemben rumangsa duwe jabatan, duwe titel, duwe kaya njur karo wong wedok sak-sak itu untuk contoh. Kuwi iki sing wong wedok gladra. Ngono. Lah kok njut malah ngene aku to Mas. Aja mesine to rumahmu mempunyai ini njur aku ngethek njur kowe. Aku kaya ngene iki ya golek tambah ngerti ora? Golek tambahke ora sudi no nak trimo. Ha trimo golek tambah dhuwit ngire katresnan. Oh prae no nduk. Tak balekke wong tuamu bosok wae engko. Ora sik to. Tanggapane atus 50 kok korban perasaan ki piye iki? Lho padha Bos piye Bos? Ah korban sih korban timbang dasmu mbok tatapne cagak ku mang. Oh nek omongan gak iso marai gagar otak lah nek ku mang. Piye? Ngono. Ra popo pisan-pisan ki sedako. Oh ngono. Ih terus ke diajeng. Sedako cagak. Terus ke diajeng. Aku ora mek-mek. Oh alah gayane sedake nglinting kowe engko. Lah iya tunggale kerupuk kur nglintang-linting. Mugian tok berkah semoga kepareng lenggahipun dia ayu roro suye kinarung serpek metaraman. Yo ya tadi rekae gen rada kaya ketoprak. Oh kaya ketoprak. Ya. Aku kok lenggahne kan Mas. Iya ya diajeng. Sing arep piye wae. Pun Kakang Tresno sliramu sak donya lan sak menjing kene. Enjih Kang Mas. Mula sangka mangono tak duriga aja sujana karepun Kakang ya Yayi. Enjih ya ya. Akan sawuh Kang. Ya ya. Ayo ayo ayo. Hop hop. Wes wes hop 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 mandek sak sak lungguh ngene wae iki to oh lah ora genah omong bekak bekakas kaya ngono iki.